Ate Sengkuni iya Bagong lho ora basa karo aku basa ya gelut ora ya jotosan ora usah nganggo basa-basa nang kene iki nang alun-alun monggo aku mau nantang karo Begawan Durna sing ketok Pate Sengkuni sak kurawane jelas kowe mbelani Begawan Durna pancen kepara nyata rasah kowe ana omong sing tanpa guna kowe po Kartos Lebor ku sing maju Karto Marmo atus Lebor jengkulmu racun Karto Marmo sing maju kowe aku ya wani Karto Marmo aku ya turah wani aja meng Karto Marmo ijen kerubutan sak Kurawa ora bakal tak tinggal loncat lah serep nyawamu ora serep ora dadi maling ayo kowe apa aku sing tekaning pati wani karo Kurawa sing tak wedeni apamu mo Karto Marmo wonten timbalan kowe iso mateni Bagong cilik iso mbondo tangane ngrincung sikile nampa bebungah saka Kakang Premban Durna Bagong kowe ngalah ngalah piye ora iso kon ngalah cepeleke ora aku kalah nek wis tekaning pati ngatang-ngatang dadi badang wis sipate Bagong ngono kowe wae mo sing ngalah kowe bali kowe mane remuk sirahmu apa kira-kira kowe iso ngalahke Karto Marmo wae lah didelok malam ini bengi iki kowe aku sing tekaning pati pedhot sirahmu ha pedhot gulumu wah gimer sirahmu kanggo gatheng kowe wah jan saya suwe aku malah saya merinding Bagong Sumbari kok meden-medeni ora meng kowe mo pate tuwek iki cecek untunan ora mlungos kok arep aku amuk Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha pecah sirahmu pecah genti leganing ati upar asem tak petok Ngapa? Oh, arep modar aku yan. Mau janjine piye? Gejluk lemah ping 3. Wis luwih saka ping 3. Nganti sing tak gejluk ngolet-ngolet. Ra metu-metu. Ya sing gedhe pangapuramu kurang seru kok. Wah, ngene ngene iki aku enggak main aku. Enggak main piye? Wis ora nggo perang-perangan. Aki senegloke nglocop batu iki. Ki gede iki. Tambani nganggo sungutku mari. Lho. Lho, ki nggon unyeng-unyeng iki. Kuwi borok kok. Oh iya, Ding. Tambane iki yo. Ndak gatel yo. Malah nambani borokmu barang.